Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Republik Suriname menjueni kesamaran, kanci prihatin banget, kavoro tening invasi militer-militer Rusia, ono ing Ukraina, lan anggone matur kepercayaan panjenengane kanggo agresi militer. Negara Suriname mendukung prinsip penuntun tening hukum internasional minongko ditetep ake, ono ing handfest tening Verenigde Nasies, lan dudu ake tening kemerdekaan lam teritorial parengi Ukraina. Medis Tuh College Anyar lan Tuh College Advokaten wis sak nyoto. Organisasi kalorone iki wis dicunung ake ono dino Kemis tanggal 4 Februari tening Bapak Presiden Santoki. Bapak Presiden anggone matur Tuh College iku sing dipimpin tening Meester Anand Kumacharan instrumen kanggo ngenceng ake rechtsstaat. Bapak Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Buitenlandse Zaken, Internationale Business and Internationale Samenwerking nalikane ono ing perskonferensi ono ing Tino Kemis anggone matur duweni kuatir kanggo kropio am dening Rusland marang Ukraina. Bapak Menteri anggone matur nganggo ake peksan lantan sangguna ake dalam dialog. Miturut Bapak Menteri minengko hasil soko kropio an iki, rekane lengolan gas ono ing alam dunyo bakal munda. Kanggo negara Suriname, ukuran umum isi tetep solan saline rerekan bensin lan gas saben sasine. Lespetiori, disna Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.